nuwun nuwun kala nuwun. Saderengipun dalem badhe ngaturaken kanthi ulun salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pandrenipun para pepunden sepuh aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas lebok ing pitutur ingkang hanggung mastuti saha ingkang kinabekten. Pandrenipun para priyagung jaraning nata, para sarjana sujananing budi, para pangemban pangembateng praja satriyaning nagari ingkang pantes panundi. Wonten Bapak Kades, wonten Bapak Sekdes, pandrenipun Kaur Desa, Bapak BPD sarta anggotanipun, pandrenipun Kepala Dusun, Ketua RT, tokoh masyarakat, tokoh agami, langkung-langkung ingkang kalotak dimaken, keleresan panjenenganipun Romo Yai Amin Mustofa, wonten Bapak Ustadz Ali Rohman, sumrambah panjenenganipun Bapak Sakdullah, panjenenganipun Imam Musola, Imam Masjid, pegawai syara, ketua lembaga adat, sesepuh ini sepuh aji sepuh tuwin panjenenganipun para pepunden. Wabil khusus dumateng panjenenganipun ketua Karang Taruna, ketua pemuda sarta perangkatipun, ugi panjenenganipun para kadang kaneman kadang werda muda lan mudi. Wabil khusus ingkang kula hormati dumateng panjenenganipun ingkang hamengkugati nenggih panjenenganipun Bapak Triyatna SPD MSI dalah panjenenganipun Ibu Rini Lestari sarta keluarga besaripun. Ugi ingkang tansah kula hormati dumateng panjenenganipun Bapak Sujarwobi adalah panjenenganipun Ibu Mardianti. Kaomyongan panjenenganipun sesepuh bini sepuh tuwin para kadang kaneman ingkang mijil saking Lalat dan Jalan Pandan, unit Doso, Kecamatan Rimbu Ulu, ingkang boten saged kawula sebataken setunggaling asma panjenengan, jabatan panjenengan, lan ugi ingkang tansah bagya mulya. Selamat berbahagia kagem panjenenganipun Risang Temanten Sarimbit wonten Mas Muhammad Khairi Nur Salim dalah panjenenganipun Kenyok Ayu Galuh Bening Auliasari. Mugi-mugi anggenipun ngelampahi ibadah jenjang pernikahan, mugi sak mangke dados keluarga ingkang bagya mulya. Dumateng sagunging para lenggah para rawuh ing mriki kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan, khususipun dumateng panjenenganipun Bapak Triyatna dalah Ibu ingkang sampun kepareng nimbali kala sak kanca saking paguyuban seni campursari New El Sinta ingkang dipun senguyeng kalian para yoga-yoga, ugi panjenenganipun para pesinden. Mugi sak mangke dados panglipur dumateng Bapak Ibu ingkang hamenggugati lan dados panglipur dumateng sagunging para lenggah para rawuh ugi sumrambah samudayanipun. Kegandengan menika wonten waranggana ingkang sampun piniji wonten ing sak ngajengipun pentas. Kaparenga para kanca yoganipun New El Sinta saged ngaturaken kanthi laras tetembangan kangge pambukaning campursari New El Sinta Mujiono Production. Wonten genduk Ratna Sagita, wonten genduk Weni Asah Asuh Asih, sumrambah panjenenganipun genduk Asrinda kagem panjenengan sedayanipun nuwun. Ya nduk, jumeneng nduk ngadeg nduk. Mas Kipli kalih kanca-kanca yoga, monggo dipun aturi tetembangan dolanan. Mugi dados panglipur dumateng Bapak Ibu
khususipun saking keluarga besar pisan sarta pangobiyongipun ingkang mijil saking Laladan Pandan Unit Doso Kecamatan Ribu Ulu pun sekecakaken anggenipun lelenggahan monggo mboten sahwa perkewuh dipun unjuk benderanipun dipun rahapi pasukatan ingkang sampun sumadyo. Iya ya ndak idep-idep nguri-uri budaya Jawi. Jaranan